Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatin rida ila ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qudub syamil maqam al-ghawthil azam sultan al-awliya syekh Hasan Ali Syadili. Wa ila hadratil masjidina murabbi rahna maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub syekh Abdul Malik bin Yasmin Yahya. Wa ila hadratil masyayikhina ustadina wa alimina walidina. Khususan masyaikh Dardah al-Saniyah. وإلى حضرة شيخ ذا الكتاب تنبيل الغافلين شيخ الليث نصر محمد سمرقند وصولهم وفرائهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fihi bi ulumiha wa mata'ana bi asrarihi wa a'ta alaina min barakatihi fid dharain amin. Wa ri'an Hammad ibn Salamata annahu qala fa'a rajulun gulaman faqala al-mushtari laisa fihi aibun. Annahu stune Hammad qala iku dawuh sapa Hammad ing dawuh fa'a adal sapa rajulun lanang ulaman ing punakawan faqala nuli ngucap sapa rajul lil mustari maring wong sing tuku ing ucapan laisa ora ana fihi kutab ing dalem ulam apa aipun cela illa anna aja bostune ulam iku namamun iku ahli adu fastakhaffa mau nganggep empreh ku ing qaulur rajul sapa al mustari wong sing tuku fastara mongko nuku sapa mustari ala zalika ing atase mongko ana zalika laipi ing atase mongko aib to cacat fama kata nuli kendel sobar gulamu no kawan fama kata nuli kandel nuli kandel sobar gulamu no kawan ing dalam sanding mustari ayaman ing dalam birang-birang dina tuma qala nuli gari-gari ngucap sapa ulam li zaujati maulahu maring bojo adone bendarane ulam ucapan inna zaujaki sune bojo sira iku la yuhibbu ora demen sapa zauj ki ing sira wa huwa hale dawi zauj iku yuridu ngarepake sapa zauj ayyata sarra yen tong gudek sapa zauj alika ing tasik sira afaturidina monggo ana ta ngarepake sapa sira ayyatifa yen tong asih sapa zauj alika ing tasik sira monggo lan nuli ngucap sapa zauj cah naam ya Wala ngucap sapa ulam la maring zaujah mau kudi jubo asira musa ing peso wahli gilan nyukura sira syaratin ing bira-bira rambut ing batini lihyadihi sawan jerone jenggode zauj ida nama ing dalem nalika turu sapa zauj tumaca nuli kari-kari teka nekani sapa ulam ila zauji maring bojo lanang mau maksudnya bendarane faqala nuli ngucap sapa ulam innam ra'ataka stune bojo wadon sira iku takhadanat gawe kekasih sapa imrah yani ngersake sapa ngarepake sapa ulam ing ucapan ittakhadat gawe sapa imrah khalilan ing kekasih wa ya utawi imrah iku qatilatuka matani sira aturi itu ana to ngarepake sapa sira ayat tabayana ing ento jelas laka kedue sira apa dalika mengkono-mengkono karep wala dawuh sapa zauj naam ya wala ngucap sapa gulam fatanawam
mongko etok-etok turu sira la krana imra'ah fatana wa mongko etok turu sapa rajul wong lanang wajaat mongko teka apa sapa imra'atuhu bojo wadone rajul utawa bendarane mau bimusa klan go beso litah liqa dirapun yen nyukur sapa imra'ah asyarati ing bira-bira rambut wadana monyono sapa zauju bojo lanang mau annaha ing sunane zaujah iku turidu ngarepake sapa zaujah qad lahu ing matani rajul fa akhadha mongkon jupuk sapa Masa jupuk ngoyak sapa rajul mina sangka zaujah al Musa ing weso faqad tala mongko matani sapa rajul ha ing zaujah baca mongko teka sapa aulia pira-pira keluarga sapa aulia pira-pira keluargane zaujah faqad talu mongko matani sapa aulia ing rajul baca mongko nuli teka sapa aulia rajuli sapa keluargane sing lanang wawang kok alan kejadian apa kita lu apa patan-patenan penal far yang kene dalam antarane rong kelompok rong keluarga ini awak dhewe iku aja sampe ngremehno sifat adu-adu. Enek wong sifat adu domba kaya lah gak apa iku kok iso diatasi. Aja sampe ngono. Aja sampe awak dhewe ngremehno perkara-perkara sing urung roh akibate. Adu domba iku kaya nek awak dhewe gak kena dhewe, damarnya ora sebagai korban. Itu kaya suatu perkara sing kecil. Tapi jajal ning kene misal awak dhewe iki ning posisine seorang keluarga. Enek wong njaba mlebu ning keluargane awak dhewe. Padahal awak dhewe ngerti nek karakter iki adalah karakter adu domba. Duweni karakter senengane adu-adu. Lah, nek awak dhewe wis ngerti, maka awak dhewe aja sampe ngremehno karakter iku. Awak dhewe tetep kudu waspada. Mergo adu domba iku seakan-akan nek awak dhewe ndelok, misal awak dhewe dikai informasi karo seseorang misal. Iku seakan-akan wong iki apian karo aku. Nek perkara apa ngandani aku bereng. Ben aku iso waspada. Padahal dengan informasi yang diberikan yang awak dhewe iku orang tentu bener-bener fakta. Soalnya informasi yang diberikan yang awak dhewe adalah info sing keliru, bahkan info yang bertabrakan karo wong liya. Jadi adu domba atau bahkan sing sifatnya kayak berita-berita hoax lah misal. Berita hoax ngono iki. Iku kenapa kok wong-wong aneh seneng ngekei berita hoax? Kenapa kok wong-wong sing senengane adu domba bakal terus adu domba? Ya mergo iku menguntungkan mereka. Wong-wong sing senengane nyebar hoax iku bakal entuk keuntungan. Sebaliknya awak dhewe sing dikai info-info palsu, dikai hoax, iku bakal sing dadi korbane. Bahkan awak dhewe malah sing iso terpecah belah koyo ning cerita iki. Wa qala Yahya ibnu Aksam an-namam syarrun. An-namam syarrun minas sahir wa wal musab. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.